Keluarga besar Kasta Cengkareng monggo. Desi, datang-datang perusuh loh. Enjang ngersane Podang kuning. Pepi Arimbi, Pepi Arimbi, Pepi Arimbi. Monggo Pak De Paijo. Pak De Paijo monggo nyang pundi Pak De Paijo? Pak De Paijo pundi nggih?
lagi. Masih bersama Pak De Paijo. Pak Deku sing ganteng dhewe. Sehat Pak De. Bablase rondo teles Mas. Iso awan ning omah wis ora krasan.
Ibunya yang punya kangen hati, monggo ibu. Ibu siapa Pak Gino namanya? Yang jilbab pink. Bude monggo tidak mriki. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu po pujanku ati susah mong kangen seleramu. Monggo ibu yang penting kangen hati. Oh yes ya. Rena wengi tak hati-hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari hamung sira bisa nabati. Nah, Dek, di deretan ini ibu yang punya kangennya hati. Oh iya siap. Nggih, Mas Tugiono, Sugeng Santet, Carikan mangsa sehat-sehat. Pak No. Ayo, mangsa apa kuwi? Neng kok ket mau aku reng. Mangsa belas. Ya mau ketemu dek kene tapi kok terus ngilang meneh loh. Mangsa Mbak belas Irin kasih ditunggu ya. lagunya ya cantikun. Mbak Irin lagunya apa Mbak? Kula lali loh. Lestari sama Tombo Kangen. Tombol kangen, oke. Ya. Iya. Aja semalang wong bakul. Tresnaku Om ngadirin, Om Sus. Done ngendi to janing tak goleki lho. Iki lho, iki lho goleki. sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu po pujanku ati. Pade Sugeng Santet. Susah mau kangen seliramu. Dopong bagus pepujanku. Rena wengi tak hati-hati, hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari namung sira bisa nabati. Welcome to the wedding Mbak Dina dan juga Mas Danang 27 Juli 2025. Saya Aulia. Saya Aulia. Oke. Underscore saya Aulia.
Kita balik ke sana ya, Dek. Ya. Ikutin ya, Dek. Aja sumang Tresnaku bapaknya tadi itu minta ninggal Kak Tresna. Monggo cibubur cibubur. Pak ditambah, monggo. Monggo cibubur. Raja kang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadana prajuritmu kalaperang mula kowe dadi wanita para
bubur kabeh, Pak De, alhamdulillah matur sembah barokah nuwun. barokah barokah barokah. Berkah lancar terus rezekine nggih Pak De. Ayo Kak Pepi Arimbi. Gubuk Asmara. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tanggung ing cagat kepatulisan warna abang tondo isih sayang kenange gubuk asmara yen kae aku antum tresno tanpa pantal tanpa krasa kota petenggo wong nandang asmara gubuk kae nyimpen Matur sembah nuwun. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Hak ini mboten sia-sia. Monggo Pak De. Catetan sajroning ati dalan luntur saya marani aku kowe dadi garwa marga larane gubuk asmara. Monggo manis Pak. Matur sembah nuwun.
atensi. Matur sembah nuwun Pak De. Lintang Asmoro berkah barokah sehat-sehat. Yo, yo, yo. Mbak Sri Winarti, Mbak Lucy, Sugeng Siang. Keluarga besar Sragen. Bas Audio. Ayo Medu coklatnya Indonesia. Demi unger. Nangis sajrone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun Semoga saking keluarga Ageng Gading, Tanon, Mbak Som mriki. Sakapan nanggonmu bali bisa kupol kaya duwe carane jalan dadi keluarga besar Sragen Tanon ayo. Caranan carane tak tumpake taun nono windono enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae Ojo lali pabelingku bukan janji-janjimu aku kan satya satu tak enteni saelingmu ayo masuk Mbak Sri Winarti, Mbak Nisa Ayu, Kanggo Gombal, Sugeng Siang, Sandulan Asam Kursana. Saking keluarga Ageng Tanon, semoga Mbak Som mriki. Yo, yo, yo. Demi unger. nangis sajrone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rene Mbak Setar Sel, selamat siang.